Walah, jengkol wis mateng wis dikem sak wengi. Arepe nyayur bumbune rong eneng kabeh gimana? Kunir rong eneng, jahe rong duwe malahan. Tak jalukne Yune lah kono lah, mbok eneng lah. Enak ora Yune ya? Yu wis ngapa Yu? Lu sik jarangi gombalan, eneng apa? Iki lho Yu, aku ki arep nyayur, ra duwe kunir. Walah, kor kunir. Lah kae lu ning kebon pirang-pirang kono golek lek kor kunir mah. Ayo ya wis aku tak golek ya. Lah golek karo apa? Ora nggo gaman koyo ngono kok ya. Walah iya Yu. Tak sili arit ya. Jugel-jugel jahe kok. Oh iya wis Yu. Wis golek kono. Iya iya. Wah, ndi kunire ya? Wah, iki kunire kayane. Oh iya. Heeh, kunire iki. Oh iya iki bener. Yu, serene barang tak njaluk ya. Iya, golek Endi ya? Serene ya. Wis kono golek karek ngeduk serene. Endi serene? Wah, lah iki serene. Jan pas tenan iki. Yo, serene iki. Yu. Iki serene eneng. Garek laose aku tak njaluk juga ya. Kae lause nang belah kono kae rada adoh. Laose belah ngendi ya? Oh kae jere belah mburi dhewe. Oh iya iki bener. Oh iya. Iki laose. Penak tenan dadi yuke ya. Arep masak apa wae? Masak iwa, masak jengkol, sayur gori, bumbune nyanding. Tinggal metil nang kebon. Penak tenan lho. Iki jahene urung eneng tak takon Yune lah. Yu, jahene nang endi? Alah kowe iki jan arep nyayur kok bingungi wong lho. Nyayur karek nyayur kok bingungi. Wong apa-apa njaluk, sering njaluk, laos njaluk, kunir njaluk, saiki jahe njaluk. Ya digoleki ning kebon kono prayeneng. Wong arepe nyayur kok tak keliling ngene tanggane. Ah ya yo iki wis aku golek kabeh matur suwun. Lah kowe iki lho arepe nyayur tak keliling ngene tangga njaluki bumbon. Biasaan koyo ngono ki makane wong dhe lemah ombo ki mbok nandur-nandur ngono lho. Jahe, kunir, laos ki lho penak tandurane. Ora lek arep nyayur kok dadak keliling. Jaluke ngene tanggane.